abrak-abrak. Emang ini apa nih? Iki ki daerah ndi to? Daerah ngendi? Mbuh, daerah ngendi? Lah aku wis kasar kene. Heeh. Kan desa ora ngerti kutha iki. Lah iki bahasane apa iki? Hah? Bahasane. Bahasane, acarane. Bahasane Jawa kene Inggris kene. Yo. Good afternoon. Engko bahasa Jawa ora ngerti aku. Ngerti lah, masa orang ngerti bahasa Jawa. Arep ngomong apa emang ini bahasa Jawa? Lah iki acara apa? Acarane ket burung. Sunat. Heeh. Lah di sini sunate. Lah nang seberang kono. Oh iya, di sing sunat. Oh. Heeh. Jadi nakoni sing sunat nakoni iki apane? Yo. Yo. Wes ta rasa golek ya apa to ki? Kok ulang. Golek apa? Golek sing ora ini kae lho, mbok dhek kae wis ngetoke dompet kae lho. Ayo ya. Yo. Ayo ya. So. Why? Yo. Iya. So. Dikit-dikit yang penting jadi bukit ya kan. Yo, semoga berkah. Jumat berkah ini yo. Lo. Iya. Jadi iki yo ngopo? Woi, golek ibadah ayo ger. Tutas no lakonmu ger. Iyo. Iya. Woi. Yo. Woi. So. Ye, ora kene. Jos. Ora kene. Yo, jos. Ayo. Iya, go Mas Kendang berbagi rezeki. Iya. Oi. Ayo. Ayo Bu-ibu. THR-nya ayo. Iya. Iyo. Woi. Lo. Ayo, woi. Lo. Iya. Ayo. Lo. Ayo, yo.
Tapi ini semua loh, ini nggak kuat. Iyalah, ya. Bisa kita. Iya, terima kasih yang sudah sawer-sawer berbagi rezekinya. Gimana? Panas. Ya, asli panas. Ini habis ini apa yang keluar? Tahu itu. Sebentar ya. Oh ya. Cak ngambil ini.